Muhammad Rasulullah. Panjenengan pun ngrasakaken selama beberapa bulan atau beberapa tahun niki ten jamaah mriki nggih pun saged ningali kiyambak, pun saged ngrasakaken kiyambak, tapi kadang niku tasik percaya oleh suara-suara sing ten mriko nggih ten Jawi. Arek iku sesat, arek iku gak ana gurune, arek iku iso omong-omongan karo ahli kubur, arek iku iso omong-omongan ambek jin, arek iku iso gawe sabuk, gawe sikep, gawe napa mawon nggih. Mboten napa-napa, terutama kula di fitnah nggih saged komunikasi kalian jin. Dan mriki jamaah sanes jamaah ilmu, dan mriki jamaahipun keimanan datang Allah, panjenengan pun saged ngrasakaken nggih, mboten saged gawe napa-napa, mboten saged nggih sabuk-sabuk sikap-sikap niku. Panjenengan salat ada getaran iman di dalam dada, sehingga keimanan sampean tersentuh oleh Nur Muhammad dan Nur Allah, sehingga alam ini semua horak lek sampean zikir lan bertasbih. Sampean sujud niku lho krasa geger sanes lindu. Niku di dalam diri sampean diparingi semerap datang Allah. Tentang keimanan niku panjenengan salat, panjenengan sujud mawon diparingi goyang, diparingi horak, alam niki bingung. Krana mboten semerap ilmune, malah pados obat bodrek apa luwe ta apa aku kok ngene mang salat ngene. Mboten niku panjenengan diparingi ilmu keimanan datang Allah di dalam diri sampean tersentuh oleh Nur Muhammad dan Nurullah, sehingga alam sakabehane niki sampean bisa merasakan. Muga-muga panjenengan diparingi semerap ibadahi alam niki, walaupun pun sering kula sampaiaken nggih tentang kehidupan panjenengan pun ngrasakaken. Keluarga rada gak tahu tukaran saiki, walaupun ekonomi kurang, walaupun ekonomi cukup. Kesehatan di diri saiki wis gak tahu nang dokter. Ilang kedik kalian kedik dengan dikire panjenengan. Nggih, ngoten niku sik terfitnah ten wingking teng Jawi mriku, arek iku sesat. Ngalor ngidul beng selabengan ambek taplak, gak duwe surban jare. Niki surban. Nggih. Mulai napa kula kok ngambil ngeten lek medal niku mripat kula sakniki pun umur dadi ra dirabeng ngoten menawi. Menawi panas nggih kula tutupaken ngeten mung niki padang kok. Wah dadi anu titik ae surbanan padahal gak di surban ya taplak tak gawe ngoten ae wis. Mboten napa-napa arek iku iso omong-omongan ambek jin, mboten tahu kula omong-omongan ambek jin. Kecuali Allah maringi kula keimanan kula butuh waktu niku kula didadosaken saksi enten jin sing mriki termasuk keadaan jamaah ngeten nggih mriki. Enten sing ngongkon kajeng nyelokai kula mboten napa monggo lek anjen baca kula ten mriki mboten napa-napa. Husnul Khotimah kula. Lah ngoten nggih. Niki kula demi Allah kake Allah krana kebutuhan kula. Terfitnah kula sebagai ilmu-ilmu ngoten niku lucu. Kula disesat-sesataken pola ngoten, kenyataane kula mboten saged 24 jam omong-omongan kali kewan, omong-omongan kali makhluk-makhluk lintune. Hanya saat tertentu kula diparingi omong-omongan kali jin, omong-omongan kali kewan, kali ayam, kali medo. Waktu kula nggih niku urusan kali medo, kali ayam. Moko kewan menika lek diparingi saged komunikasi kalian menungso, dateng Allah diparingi basahe menungso lek wong Indonesia ya basa Indonesia. Lek wong negara Cina ya diparingi bahasa Cina, itulah Allah, itulah Zatullah. Lho ngoten. Pas pada saya dibuktikan ada yang diparingi semerap ngoten. Lek ngelmu 24 jam saged dampingane jin. Lah niku. Lho ngoten iki lho sing nyesat-nyesataken kula. Liya dina ceramah ten dibongkar dateng Allah. Kula niki biasa omong-omongan kali abah kula. Abaipun pecah. Syirik murtad kafir napa mboten? Nggih niki sing murtad kafir lan munafik mboten krasa. Lek dibongkar ten Allah sing kados ngoten. Niki terus kenal awake Gus. Awake niki, tapi dari sisi
belakang depannya niki wau gen jahiliyah yang bergedok agama. Lho nggih kula disesat-sesatanaken Allah lain dina lain hari dibongkar oleh Allah sapa wong iki. Kula saged omong-omongan kali abah kula bendinten omong-omongan kali kula. Sinten jin wong kabeh dhewe gak ro iku jin. Walaupun nggih damel sabuk damel mboten semerap. Lah niki buktipun jamaah niki hake Allah kebenarane Allah sak benere kula mung sekedar nyampe tok. Sanes krana kula napa temahe engko tak pikir napa temahe engko aku nggawa buku mboten mikir langsung ngeten. Mboten ngarang kula. Hake Allah langsung kula diparingake termasuk nggih niku wau alam donya sak kabehane niki sak debuh munggone Zatullah atas panjenengan walaupun pun ngerti kula enten mriki kula di luar sana mboten pakai sales mboten pakai napa maklar mboten pakai brosur sing kula fotokopi untuk rame jamaah niki mboten tahu kula ngengken sinten-sinten mboten tahu kula damel ngoten-ngoten niku lek rame ya krana Zatullah lek buyar krana Zatullah sanes krana menungso niki awal berdirinya jamaah niki wapang lek dadi sing liya-liyane monggo mondok monggo enggak ada tanah wakaf diwakafno ngimami dadi sampean mung kelase menungso tapi kula mboten kelas menungso kula niki mung sekedar kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam monggo menika diparingi dalan diparingi kendaraan kula sampai akan datang panjenengan kersane panjenengan mangkih putra-putrinipun panjenengan walaupun tak berpendidikan yang tinggi walaupun ndak mondok sing kaya apa berapa tahun lek Allah menghendaki krana wong tuane saiki ngerti dalane kebenaran Allah sak benere hake Allah mangke putra-putri panjenengan tingali kiambek saged kiambek nggih niku gak peduli sampean turunane sapa tapi sampean saiki pun ngerti ilmune untuk mengenal Rasulullah untuk mengenal lafal Muhammad untuk mengenal Allah untuk mengenal lafal Allah sehingga salate sampean sakniki pun mboten kepingin kepanggih Allah mboten kan nggih nek singen kepingin aduh aku sembayang kepingin berdoa wala wis ning ngarepe awas bendina diwaca di Al-Qur'an lah apa kepingin keberdoa lalu lupakanlah yang membuat ingatlah lupakanlah buatannya sampean ilingi terus yang menciptakan Zatullah menika mung lafal mung ayat niku enten tulisane krana kita niki wau mulai alif sampai ageng pun ngerti maca pun ngerti sedanten mongko menika panjenengan sakniki tinggal nglampahi mawon demi putra-putri panjenengan mangke angsal ridhone Allah sing sak temane cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.